Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indra Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke ya pemirsa, jadi iki melanjutkan packing di bengi ya. Jadi tentune kui vlog sing saurunge tak upload iki. Jadi vlog pertama sing tak upload dino iki. Dan iki ki cara mono nganu pemirsa, aku akan ngomong dari hati ke hati ning adminku si Arta ya. Cara mono ki kok akeh banget sih ngomong, Mbak Arta kuwi nganu kok wajahnya apa mirip karo Mas Seno. Terus iki lo njajal di kenal no ambek tim super sing ki ngono. Dadi ki ngene. Dadi ki enek cerita di mana garangan Seno dan juga garangan apa itu sudah mulai menunjukkan apa Pak Anu Mas ini? Desas-desus dan juga benih-benih yang mencurigakan kepada adminku si Arta ya. Jadi ki mereka itu juga sudah genit-genit maju-maju. Genit-genitnya ki manja ora diketokno secara. Lah, ijik-ijik kondok delik-delik ngono lho Bu. Lah, sebagai ibaratnya kasarane ning kene kan aku mandor ya. Di Mas Biring ning kono kan ya mandor. Sebagai kakak Biring ngono ya. Itu kan juga mensupport jika sesama admin itu nganu ngono lho. Ya, jadi ki yo ngono kuwi. Jadi mari kita langsung menjawab dari Arta sendiri yo. Mari kita dengarkan bagaimana tanggapan Arta seperti itu karena di bengi Biring yo si garangan si garangan napa itu sudah nganu Biring mengecat-ngecat ngono ki lah pokoke intine ki yo piye dah. Aduh, nah ngomori. Iki grecepe mbah bu iki cah loro kuwi yo. Senok karo napak yo. Iki dadi dikomen yo pemirsa yo iki awakmu iki kubune napak apa kubune senok yo. Bukane sing bodong jarene wis duwe kekasih hati. Alah, ijek kekasih hati Bu cara mono yo. Kekasih hati iki cara mono yo kan nganu memilih untuk mana yang terbaik ngono lho cara mono. Bedane nek aku karo Mas Dimas, enek sing anu senggel mbek aku mbak. Ya, terus ngono. Yo nek mbek Mas Dimas aja ngantek di anu disenggol mergane yo mae wis menaleni aku yo, menaleni nganggo rapia yo sing di iki lho dilingkarkan sendiri di leher. Wis ngono yo, mari kita dengarkan adminku iki wis guyu iki Mas Am cerita Biring yo wis guyu. Mbak ngene. Iki pokoknya iki di komen yo kowe awakmu iki kubune Seno apa kubune napak sundel ngono yo. Dadi iki wis ya begitulah pokoknya intine mari kita cus. Nah, sudah bertemu dan sudah saya parakan ke Arta. Jadi ki piye lah ta jane iki sebenere iki awakmu ki piye? Jane iki sing pertama ki awakmu wis duwe pacar burung ngono lho. Gak duwe mbak aku. Gak cedak bisa apa-apa. Oh, iya, gak cedak bisa apa-apa ngono. Jadi ki cara mono ki semua itu berawal dari pas wingi aku nganu ngajak buber anak-anak panti asuhan dan juga ning pondok wingi ya. Lah kuwi kan cara mono kan si Seno menyetiri mobil Mbah Kongku ya. Kuwi ki ngarepe kuwi Arta. Aku yo gak roh mereka membicarakan apa ya membicarakan masa lalu apa masa depan apa piye kan yo ora roh sing roh kan yo IPA ngono lho. Lah IPA ki yo guyang-guyu tok roh aku ki cara mono ki yo aku yo ora roh. Jane ki piye leh ta tinem? Jane ki. Sae Mbak, tapi kok pada muni jadi Arta salah tingkah padahal nak kau tim guyang mereka lucu. Lah nek ipang ngono cah, cara mono kan ya wis dene kan sudah mempunyai pujaan hati ngono lho. Dadi ya wis sing jomblo-jomblo ngene iki lho cara mono jajal. Lah ibarate nek awakmu ya disenengi karo salah satu dari mereka, kuwi cara mono awakmu piye? Mas teh yo enek sreke apa piye apa aja guyang-guyu ta? Mah tak bacok ya kan, kan orang gak tahu. Gak tahu. Wong kan gak roh ya bener. Lah ya iki cara mono sing mbok hadepi iki mergakno nganu boyo tingkat provinsi ngono lho wesan. Dadi iki ora trimo tek tingkat desa, tingkat lah. Mere aku sawange, Mbak. Dadi ya wis biasa ngono ya, wis pawang ngono ya. Dadi ya wis. Dadi iki anu malah
bakal aku penggawe sal apa konten yo mempertemukan Arta dengan salah satu kui mang yo ora. Apa nek ora tak temokno loro karo ne. Lah kui. Sesok kan dadi sesok kui aku karo Ipa enek project bakalan nemoni tim super mergakno nganoni akun channele Ipa yo enek salah satu problem lah yo pokoke intine ora usah diceritakno. Dadi sesok Arta juga bakalan tak cangking yo ora yo. Cangking. Bakal tak cangking, bakal tak ajak menemoni mereka yo ben. Apa Bu? Napa Bu? Walah, delo Intan wayu delo kaya Sri Kandi. Ibu wes sing berterima kasih Mbak Indah dengan di kreb bonding ngono kuwi ibu nyisiri lebih gampang. Jenengan saiki pun mboten patek. Nganu yo mboten patek. Lha yo nek ndek-ndekane kan walah ngantek. Bulet blundet lho wer-weran kaya susur. Kayak susur glow Mas Ami. Delo, saiki meskipun dene polahe koyo piye tetep ngono, tetep glowing ngono lho ya. Delo lurus ngono iki. Yes. Gigi cepet. Intan iki wis mulai seneng pemirsa yo kumpul karo Ipa, karo Arta Bering wis cocok. Dadi cara mana yo alhamdulillah, muga-muga nggo Arta Bering dadi admin Giving Shop yo iso betah, iso langgeng ngono. Nek ibarate kasarane enek sing perlu diomongke, diomongke wae daripada dipendem, pendem kok malah bledos kok malah. Piye ngoten nggih Bu nggih. Wong jenenge ning dunia kerja ngene iki enek mestine kaya ibarate kaya enek sing di enek sing gak cocok apa. Nah, iki mending diomongno secara blak-blakan daripada dipendem. Engko akhirnya malah dadi penyakit ya toh. Iya. Omane Mbak Indah aku gak seneng ngene omongno wae lho Pak. Betul. Dadi ben kene waduh. Ya Allah. Malah ketekan tamu agung ya Allah iki piye wes ayo tertekan malan kok ketekan ya Allah ya Allah ya wes neno ya pemirsa engko iki bakalan tak lanjut nang kocu lagi-lagi di tekani tamu agung ya pemirsa ya iki mae panas-panas mriki nih Intan berkenek prank. Jadi keseruannya ditunggu ning channele Mae ya pemirsa ya. Wis pokoke kuwi bener-bener mengerikan nggih Bu nggih. Niki Mae Ibu matur sembah nuwun. Niki wau istirahat Ibu. Matur sembah nuwun nggih. Kula salape teng freezer riyen. Nggih. Dadi mriki diparingi niku. Mungkin pelute dileh teng kulkas. Kita nangis dulu. Kita nangis gara-gara. Pokoknya lucu banget bocah ngantek ya Allah. Lengkape pokoknya langsung ning channel Mae. Kadang diparingi Mbak e. Lah, nggih niku padha ae. Suwe-suwe niku adik kula nggih kopior tenan mak niku. Lha wong teng griya nggih kula, dibedo ibu. Niki tambahin jenengan. Dibedo jenengan cegenge cah ya Allah, iki panas-panas mak e. Nganu rene. Halah nggih mboten apa-apa mak ampun. Nggih. Perjalanane iki satu malam satu hari. Walah, melewati gurun pasir, ngoten-ngoten niku mak nggih berarti nggih ya Allah. Gurun apa le? Gurukan. Gurukan. Yo dik rapas senyum-senyum dik mang merengut ae lho yo iki. Wis wis alhamdulillah iki yo. Jajan Mbak Dan. Oke lho. Banyak Mbak Dan. Meneng ae cah, pinter ae cah. Mae minta maaf ya Mae, mboten ora ndek mangke kok guyon ya. Wis cuanti kok mosok anu wong rambuté anyar kok wedi mbek ula ya. Ya wis to, kudu lagi ya sama Benda ya. Lha kok malah marahin. Wis ben cantik gitu ya. Wis kan duduk cedek Mae kan ora ulane dibuak waduh ya wis.
Heski, admin-adminku lagi ngeluneh yo. Pokoknya barangnya orang dagang dikirim, terus apa wes di anoni wong-wong sing tumbes, terus enekne sing kurang, kene wes bayar anu barangnya orang dikirim ya pak yo. Jadi yes embah wes. Mari ngeluh pemirsa yo, iki pokoknya. Jadi dinteni ae yo konten selanjutnya iki yo. Aku bakalan menemukan Arta ambek sapa yo, iki ditunggu ae pokoke man bakalan heboh yo pora. Aja lali dikomen saakeh-akeh yo, iki bocah wis guyu-guyu yo. Wis pokoke intine dinteni ae yo iki. Bagaimana keseruan admin Endah Ratih bertemu dengan tim super yo, tim Dimas yo. Iki mang yo alhamdulillah didolani karo Mak Damis. Mak Damis iki mang diparingi iwak melembung, Bu. Iwak melembung. Iwak napa? Iwak kembung. Oh, iwak kembung. Lha sami iwak melembung sing kembung apa? Iwak iwak kembung ya, kuwi diparingi saka Mbak Yovani. Yovana apa Yovani? Yovana apa? Yo kuwi Juwono, pemirsa wis matur suwun Mak Damis, iki engko bakalan dibales anu, dibales rono biring iki yo, iki bakalan piye yo? Gawe konten seru-seruan karo Mak Damis. Wis ngono ae yo. Konten kali ini jangan lupa di like, comment, subscribe, di share seakeh-akeh dan dinyalakan notifikasi. Yo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.